teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Videonya saya awali dari sini ya teman-teman ya. Masih proses penyemprotan, guys. Ki, menane mbok nem, guys. Ben aja pledang, pleding, pledang, pleding. Lek bisa, mbate ngaworo. Lah iya. Bengi sambat yang ngawor bar bubut-bubut suket ini. Ini kilo tak suket ini kilo nyopok. Lah ya suket nyopok ngene iki lho, matine lho jan. Ya tekane ya asale biyen iki lemah iki tanduri apa? Biyen asale sak urunge mbok tanduri omah. Heyo. Nek nah, terus sangka ngendi ya iki asale? Kilo. Kilo. Urap. Ayo tak urap dengan apa? Thank you.
Aduh ya Allah, rame nih guys. Gelengan FF loh kayak ini. Hi. Bocil FF nih. Hehehehe.